Oh yo, rada rene Mas. Oh. Yen kowe njaluk lebih, mending aku sing ae. Yen wis mati rasa, ndang ngomong. Bote nyonggo katresnanmu. Kowe njaluk lebih, mending aku sing nyaleh. Yen wis mati rasa, ndang ngomong. Aja mbok kandhani karo
Joget. piye maneh wong kowe ra duwe. Apa bapake apa duwe? Ojo sebatinmu marang kahananmu kang masrusak oso tresnaku. Banu. Apa? Siraya. Apa iki sak tenane takdirku sing jawab. Sliramu beto ati, beto lambe. Pasang rangge lintang neng angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis akire pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. ASFM Music campur sari didukung bersama acara foto video syuting di Jantung dan juga kerja bareng bersama Banu Audio Sound System. Yuhui. Kepiye maneh wong kowe ra duwe. Ojo jalan batinmu marang kahananmu sama bukan rasa tresnaku. Banu, apa? Siraya. Joget. Apa iki sak terane takdirku sing jawabe. Sliramu beto ati, beto lambe. Ari basan rangge lintang neng angkasa kowe tega gawe lara marang tresno oh apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe. Menawa ning meneh menawa ning nek apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lampu ora dudut HP nek dudut apa Ari basan rangge lintang neng angkasa kowe tega gawe lara marang tresno
sepurane yen gawe ora atiku. Oke. Spesial buat para tamu undangan semuanya, Sugeng Rawuh. Selamat menikmati hidangan yang telah disediakan. Randa. Ayo mas. Rondone nyesel iki. Apa iya? Iya no. Arya Satria. Intan Mandasari. Dek, apa bener kabar iki? Kabar opo mas, ojo gawe-gawe. Kabar Facebook, TikTok lan uga Instagram. Ege ngomong mas, aku pengen krungu. Dek, Dalam aku rodok malu dek. ege ngomong mas, ojo bulet wae. Apa bener kowe iki pancen rondo dek? Yen pancen rondo mas, kowe arep nyapo? Jare bujel arti kikuk, Hah? arti usluk. Apa itu? Kowe lejak pasar. Bahaya ini. ASFM Musik. Goyang kang mas. Aduh deh. Lebu syuting Cie, HP record. sambil goyang tuh. Umpama dek kowe pancen rondo, gendang ayo melu aku tak openi. Ojo kesusu mas, syukur ngopeni. Mbok ditanya dulu, apa aku malu? Gendang ayo dek manut karo aku. Emah, Wis to penak goyang ibu. dadi bojoku. Apa bener omongmu iso dikuku? Yen pancen bener mas, ayo nyang penghulu. Budal ya? Sik to, Piye? golek sangu sik. Oh ngono. Ya. Ya wes. Sairit korupsi rong bait. Gayang ibu. Serah foto. Sukses selalu. Enak iki ketoke lagune. Mbak Yuni duwoke terus. Umpama dek kowe pancen rondo, gendang ayo melu aku tak openi. Ojo kesusu mas, syukur ngopeni. Mbok ditanya dulu, apa aku malu? Gendang ayo dek manut karo aku. Omah, Wis to penak dadi bojoku. apa bener omongmu iso Tutuk dikuku? iki lho. Yen pancen bener mas, ayo nyang penghulu. Luar biasa di Intan. Dedek Prapti. Piye? Mbok sing alus sithik lho. Piye Mas? Oh, piye mas? Nek ora patut.
mong eling manis sing ati setiaku iso anduweni marang sang Yasulas. Bos Ratmi, Ya buat sing di. Ya bos Ratmi. Sing iki. Hah? Ini. Buri lho. Oh ini sini Pak. Yuk mau joget sana. Ya sama ibu. Ini bunga. Ratri mong eling manis hati Iki bos siap. setiaku iso aduweni marang sang Yasulas. Ibu, permisi, saya di sini nggak apa-apa, nggih? Nggak apa-apa.
Sambil goyang juga boleh Ibu. Bisa menghilangkan rasa capek terus ya. Umpama aku reweti dosa loro tak weles loro kaya tatu sing tak tompo nanging aku ra mentolo umpama aku ra duwe rasa aku lilo kuwi karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kuwi milih tresno liya. Bisa lagunya Mbak? Gak bisa. Apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling boyo kowe bareng ASFM Music. Monggo Mas. Umpama aku renduwe dosa mentolo umpama aku renduwe rasa aku lilo kuwi karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kuwi milih tresno liya.
baru saya hadirkan di sini. Goyang Ibu. Mau di sini goyang sama saya? Boten. Nente semili banyune moto soyo deresi udan ning wengi iki nanging kuwi ora ngerti loro iki tak sanggo dewi mergo kuwi wis citra janji. Monggo Pak, mriki Pak. Janji susah seneng wong loro nanging nyatane siji karo janjine. Matur suwun saiki golek senengmu dhewe bunga ati sing mbok rasani susah ati sing tak rasani. Matur sembah nuwun Bapak. Monggo kalau mau goyang mau kemana? Boleh di sini temenin saya. Loh. Semoga dilancarkan rezekinya nggih Pak nggih. Amin. Saiki seneng wektumu kanggo sapa? Goyang lagi. Matur suwun Bapak. ASFM Music spesial buat bunda-bundaku tercinta. Saiki seneng wektumu kanggo sapa? Cerah foto videografi. Nanging saiki
Mas reverb tambah sithik Mas. Reverb. Goyang guru. Yo. Bu goyang Bu ngilangin encok. Niki lagune weca Bu, jenengan pirengake lho nggih. Peh iki solek gede wayu iki. Monggo. Dek, Dalem. apa bener kabar iki? Kabar apa Mas? Ojo gawe-gawe. Rene. Kabar Facebook, TikTok lan uga Instagram. Baik lho. Sing tanteni iki Mas. Aku pengen krungu. Kok ngono terus to? Kene. Padha ae. Dek, saire piye? Makane ta lah. Lho. Gek ngomong Ya Mas. syukur. Ojo meneng wae. Wis gak apa-apa tak wakili. Saire piye? Kandhani kok. Mohon maaf ya, Bos. So- Umpama rondo Mas, kowe arep nyapa? Gara-gara ucek. Wis dikandhani ra entek melok-melok ya, Bu ya. Keleman. Ngene iki urusane wong wedok. Engko bagiane guring Kok iso iki lho? Gek wong apa? Ngene iki kok Ya, keting. tak sawer. Ngene arep nyikat. Ya. Wes, Lah sing kono akeh, Mas. ya. Suwun. Ngrepoti. Terus duit ijo. Matur suwun, Ibu. Monggo lho, Bu. Ya Allah. Ayo, Mas. Umpama Dek Nggih. kowe pancen rondo, Piye-piye? gendang ayo melu aku tak openi. Ojo kesusu Mas, syukur ngopeni. Mbok ditanya dulu apa aku mau. Wes to ayo Dek menuto karo aku. Wis aja dicekeli. Wes to Wes. urung iki lho. Dadi bojoku. Apa bener? Kene wong bapak-bapak tok bar rene. Iso Ah. dikuku. Yen pancen bener Mas, ayo yang penghulu. Intan Madasari, Arya Satria, ASFM Musik. monggo goyang. Penghulu ngene iki tutup Mas. Bukake meneh. Esuk-esuk subuh budal. Oke. Goyang lagi. Umpama Dek Iya, kowe pancen rondo, piye? gendang ayo melu aku tak openi. Ojo kesusu Mas, syukur ngopeni. Mbok ditanya dulu apa Gelem-gelem nek akeh ijone. Gendang ayo Dek manuto karo aku. Gah, Wes to penak-penak diati bojoku. apa bener Cangkem iki lho. Peh. kamu iso dikuku. Yen pancen bener Mas, ayo yang penghulu. Separo meneh. Wis, ojo Matur suwun. repot-repot Mas. Ojo mandek ra apa-apa Mas. Matur suwun. Kono ya diwehi. Pun perwakilan kula mboten napa-napa Mas. Kono kok abang kabeh. Matur sembah nuwun. Suwun. Mas, ya Allah. Suwun Mas nggih. Rezekine kathah Mas turah-turah. Piro kuwi? Titik. Wong lanang iki ra oleh nyekel ngene iki. Gudone akeh Mas. Jaluk neh. Gudone akeh. Salah. Yo. Umpama Dek kowe pancen rondo, gendang ayo
ayo melu aku tak openi. Ah, ngeblek kokean duit tak. Syukur ngopeni. Kokean ngeblek. Mbok ditanya dulu apa aku mau. Gendang ayo dek manuto karo aku. Wis to penak-penak diati bojoku. Apa bener omongmu iso diku. Cangkem neh. Oh cangkem to kuwi. Yen pancen bener Mas, ayo nyang penghulu. Oh ya, yang diculek santri kok. Iya. Ya punya santri Jiwala spesial kaci ya. kokok belum tem-tem. Jiwala kaci kokok belum tem-tem. Eplekenya skatul-katul, eplekenya skatul-katul, eplekenya skatul-katul. ASFM Music. Mana yang punya lagu? Buat apa susah? Apa Susah. susah itu tak ada gunanya. Buat apa Susah. Buat apa Susah. susah itu tak ada gunanya. Deno santri lulusan pondok. Isih perawan, turun tau ketemu. Tak rewati sarungan nganggo songko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Emrero. Ya. Wangi ngempet orang ngerokok. Maca sopan ben koyo Ayo sini, Pak. Semua, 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 semua. Tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu. Dongak nonton kapok aku pengen oleh deno. Wis tahunan aku waleh dadi preman. Dongak sing tenan aku pengen iman. Tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu. Donak noding kapok aku pengen oleh denok. Wis setahun-tahunan aku mulai dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Susah, susah, Susah itu tak ada gunanya. Buat apa? susah, Buat apa? susah. Susah itu Deno santri lulusan pondok. Isih perawan turun tau ketemu. Enak dalah sarungan nganggo songko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sakono bapak Emero. Karewangi ngempet orang ngerokok. Asini. Aja sopan ben koyo Kenapa nggak kesetting? Kenapa ngumpet? elah doang sewengku lali nyoplok. Jare bapake aku koyo santri bejo. Ayo sini joget
Ora usah ngalih. Kene bagian kene. Nek berdua toki ketiganya setan. Ayo kene. Susu apa ta? Urep. Lah iya, apa teman? Yuk pasukan batik, pasukan kemeja putih, monggo silakan. Duh, adindaku sayang, Dalam sayang. paras cantik wajahmu yang ku kenang, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Masa? Mas, jangan kelewatan. Tresnaku iki cuma sawulan. Keduren rada ngendek. Ra ono maneh kata sayang-sayangan, mergo janjine yo mong kawin kontrakan. Yo. Nah, iki tiduk Cocok nih. nih. Pinter lepas setir. Goyang ibu. Asik. Sini cantik. Ayo goyang sama-sama ya. Terlanjur Cinta di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya ku bayar kontan. Dilaksana kawinan, ijab kabul kumandang, seliramu tangisan, terharu intan nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Sek dhuwur maneh. Cintaku ini hanyalah untuk abang. ASFM musik. Goyang mas. Goyang lagi ibu. Jadi coba semuanya, Mas kalau mau goyang di sini dong. Ayo. Iki Ayo, sing ayo, ayo, sing sini, njaluk ayo, lagu mau kumpul, ngapa iki? ayo. Mas sopir. Iki sapa ki jenenge? Mas iki lho Jaluk sing lagu jawab apa sama goleki kamu ya. reneng. Peh. Bawa Rene kancane Mas. Ayo. Sika Duh, adindaku sayang, dalam sayang. paras cantik wajahmu yang ku kenang. Masak ta? Ya dong. Tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Mas, jangan kelewatan. Nah, iki lho sing tak teni iki asline kok peh. Tresnaku iki Siap. cuma sawulan. Ra ono maneh kata sayang-sayangan, mergo janjine nyomong kawin Matur suwun. kontrakan. Terima kasih Masku. Lancar rezekinya. Amin. Ya, timbang mbok jaluk kok wehne bisa. Ya sampean wafian lah asline. Gimana Bunda? Oke. Alhamdulillah ya Bu. Bose teko neh. Masalah. Suwun Pak Bos. Lancar sedantennya Pak Bos. Oh Matur iya. sembah nuwun. Lancar ayamnya nggih
nggih Pak Bos. Piye to? Maneh ra ukur. Lah iya Isik maneh. Sika. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Ah, kandhane to nek wis nampani lali, Bu. Iki 2000-an, 2000-an sing marai lali. Ojo didelok kuwi. Iki katutan jelase Mas. Lah iya. Berapapun mas kawinnya Terima pasti kasih. bayar kontan. Kelaksan kawinan ijab kabul kumandang sliramu tangisan terharu intan nyawang akhirnya aku jatuh Matur cinta suwun. temenan cintaku ini hanyalah untuk abang akhirnya Aku jatuh cinta temenan. cintaku ini hanyalah Dadak suara loro barang.